kaya Gusti Allah ndelok awake dhewe keyakinan niku wonten, akhire nek salat niku ora sak karepe dhewe sebab enek pengawas sing ngawasi yaiku Gusti Allah. Tapi nek pokoke salat ngoten akhire awake dhewe maca Fatihah sak genahi bismillahirrahmanirrahim amin senduk sak teruse Assalamualaikum penting wis bar salat selesai. Niki berarti keyakinan kula panjenengan datang Allah bahwa Allah ngawasi napa sing kula panjenengan lakukan niki tasik kirang. Wong nek diawasi mara tuwa ngoten nek salate rada dipiki lho Pak. Awake dhewe cek di mara tuwa niku lho Pak. Kok salat nang ndi mara tuwa nek takbir niku ya ditenani Allah ngoten. Sampai rada ngorok-ngorok piye ngoten. Padahal mara tuwa. Duwe atasan awake dhewe salat karo kula panjenengan nek salat niku ya Allah ngoten. Lah niku lagi atasane lagi mara tuwane nek mu salat wis kaya ngono. Tapi lepas sangka mara tuwa, lepas sangka atasan nek salat ya sak karepe dhewe. Niki keyakinan sing urung mapan dateng awake dhewe sebab awake dhewe jek duwe penyakit. Penyakite inggih punika sifat ragu, sifat mamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kiram panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, takmir Masjid Baitul Karim ingkang minulya lan sedaya para bapak, para ibu ingkang hadir ingkang sedaya muga dimulyake karo Allah Subhanahu wa taala. Sareng muji syukur datang Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kanthi tasyakur sing kula panjenengan waca, muga-muga nikmat ingkang dipun paringaken Allah, terutami nikmat sehat dhahiran wa batinan saged langgeng ngantos minjang wonten ing yaumul qiyamah. Sholawat salam mugi tansah kunjuk panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumul akhir kita pinaringan syafaatipun. Sarang kita niat taqarrub, niat marek datang Allah netepi kewajiban inggih punika ngaji. Muga-muga kanthi niat ingkang sae pagesangan kula panjenengan estu dadi pagesangan ingkang tansah pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu ingkang minulya, kedhik niki pengumuman kersane sak mangke kula panjenengan saged ngemut-ngemut bilih ngaji minggu ngajeng senajan mengke disampaikan Pak Muslih. Ngaji minggu ngajeng mangke datang dalamipun Mas Irfan. Niku posisine Pasar Wagi. Pasar Wagi pokoke jenengan Pasar Wagi baru niki lere niku mengke manggenipun ngaji sing insyaallah malam Senin ngajeng datang mriku. Pokoke Pasar Wagi lore persis. Minggune ngajeng niku tanggal 16 Agustus malam 17 Agustus niku kawontenan sing kula panjenengan boten saged menghindar bilih nek bar magrib niku biasane wonten tahlilan, wonten selamatan di masing-masing dusun. Pramila supados kegiatan menika tetep jalan, akhiripun sak mangke ngajine bar isya. Ngajine bar isya jam 7:30 manggenipun datang dalamipun Pak Haji Tukian. Kleresan mengke ngajini diganti karo tahlil. Tahlilan selamatan pendake napa kaulipun istrinipun Pak Haji Tukian. Jadi pas malam 17 Agustus niku mangke datang dalamipun Pak Haji Tukian mulaine 7:30 bardo isya mengke ngisakane teng dalem
terus panjenengan sakmangke katuran sedaya kagem slametan kaulipun istrinipun Pak Kaji Tukiyat. Menika para bapak, para ibu, pengumuman sepados kula panjenengan emut-emut sanget. Selajengipun kalau badhe matur dhateng ngersa panjenengan, kula panjenengan niki kudu ngerti, kudu mangertosi bilih ada satu penyakit sing manggok nang ati kula panjenengan, sing kula panjenengan kudu lawan. Winginane pas kula ngaji dateng Perumnas, dateng masjid hari Sabtu kemarin pun kula sampaiaken niki kula sampaiaken malih dateng panjenengan. Jadi penyakit atine awake dhewe sing kudu dilawan. Penyakit sing manggon nang ati niki kudu dilawan. Lah niku teng Quran dipun dawuhaken teng awal kalian teng akhir. Niki penyakit sing kedah kula panjenengan lawan. Namine penyakit ragu-ragu. Penyakit mamang, penyakit ragu-ragu. Niki wau kula pas budal parkir motor, padha parkir motore karo salah setunggal jamaah, kula ngomong jenengan aktif alhamdulillah. Nggih, sing penting yakin, ngoten ngomongi. Jamaah niku tak takoki, alhamdulillah saged jenengan rutin ngajine malam Senin. Jawabe jamaah, sing penting yakin, ngoten. Lah ketika ngomong ngoten niku malah kula kalingan. Ternyata yakin niku penting. Aja sampai kula panjenengan iki duwe sifat ragu. Sampai-sampai teng Al-Qur'anul Karim niku disampaikan teng awal dzalikal kitabu la raiba fihi. Iki kitab sing ora enek mamang sama sekali ing dalem sakjroning kitab. Sifat la raiba niku namine sifat mamang. Ora oleh kula panjenengan duwe sifat mamang. Tengajeng didhawuhi dzalikal kitabu la raiba fi, ternyata teng wingking juz 30 surat sing meh akhir, sing paling akhir niku lha kok muni alladzi yuwaswisu fi sudurinas. Niki hebate Quran Bapak Ibu. Jadi Quran niku nyampekne awal sifat ojo sampai duwe sifat mamang, disampaike dzalikal kitabu la raiba fi. Ternyata di juz 30 teng surat An-Nas enek kalimat alladzi yuwaswisu fi sudurinas. Namine sifat yuwaswisu. Yuwaswisu niku sifat waswas. Waswas niku berarti mamang. Jadi cocok karo omongane jamaah salah setunggal sing kula takoki, kula budal mriki wau parkir tengajeng. Sing penting yakin. Lah yakin niki perlu kula panjenengan bangun. Aja sampai kula panjenengan niki duwe keyakinan sing namung 50%. Utawa kadang yakin, kadang boten. Jik setengah yakin, setengah boten. Niku penyakit. Kudu kula panjenengan lawan, dilawan karo dawuh Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh dak mayuri buka ila malayuri buk. Dak mayuri buka ila malayuri buk. Tinggalan sesuatu sing dadekne awakmu mamang. Kok mamang rasa dilakoni? Kok atimu mamang mboten sah dilakoni? Arep nang Surabaya budal ora mendingan mboten sah. Arep nglakoni napa kok mamang mboten sah. Sebab kula panjenengan kongkon ninggal karo Kanjeng Nabi ketika kula panjenengan mamang. Maka mamangmu tinggalen gantinen karo sesuatu sing awakmu ora mamang. Yakin, Pak. Lah kok nang Quran didhawuhi malih. Quran niku ya Allah luar biasa. Nek kula panjenengan gelem buka-buka, gelem belajar Quran. Quran dawuhne malih wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembah Gusti Allah sampai muncul rasa yakin. Jadi kalau panjenengan sedaya niki ngaji ngeten niki kudu yakin. Kudu yakin. Kok jenengan boten yakin niku berarti jenengan sak mangke antara budal lan boten budal niku kena dihitung.
Mugi saulan ki budal ping pira, saulan ki budal ping pira. Saulan ki bolos ping pira, saulan ki bolos ping pira. Niku terkadang enten. Enten sing dadene budal ora ngoten niku enten. Nek pancen awake dhewe yakin karo kebaikan, maka kula panjenengan kudu ditinggal keraguan, ayo ditingkatke keyakinan sampai kula panjenengan ngaji kados ngeten iki ada rasa keyakinan bahwa niki satu salam, satu langkah sing kula panjenengan badhe oleh barokah sing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kudu yakin, Pak. Kula angen-angen ya Allah, Quran niku lho kaya dzalikal kitabul la raiba fi. Teng terakhir kok alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Lah kok nek wabud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Wong niku nek wis ragu karo Gusti Allah, nyembah Gusti Allah niku ya sederhana mawon. Dadi cara bahasane niku ya sak-sake nek nyembah. Sebab ragu karo Gusti Allah. Nek yakin karo Gusti Allah, nek ngibadah nang Allah nggih tenanan. Kaya Allah roh awake dhewe, kaya Gusti Allah ndelok awake dhewe, keyakinan niku wonten. Akhire nek salat niku ora sak karepe dhewe sebab enek pengawas, sing ngawasi yaiku Gusti Allah. Tapi nek pokoke salat ngoten akhire awake dhewe maca Fatihah sak genahe, subhanallahil amin sendu sak teruse. Assalamualaikum penting wis bar salat selesai. Niki berarti keyakinan kula panjenengan datang Allah bahwa Allah ngawasi napa sing kula panjenengan lakukan niki tasik kirang. Wong nek diawasi mara tuwa ngoten nek salate rada dipiki lho, Pak. Awake dhewe cek ndi mara tuwa niku lho, Pak. Kok salat nang ndi mara tuwa nek takbir niku ya ditenani Allah ngoten. Sampai rada ngorok-ngorok piye ngoten. Padahal mara tuwa. Duwe atasan awake dhewe salat karo kula panjenengan nek salat niku ya Allah ngoten. Lah niku lagi atasane lagi mara tuwane nek mu salat wis kaya ngono. Tapi lepas sangka mara tuwa, lepas sangka atasan nek salat ya sak karepe dhewe. Niki keyakinan sing urung mapan datang awake dhewe sebab awake dhewe jek duwe penyakite inggih punika sifat ragu, sifat mamang. Dibuka Qur'ane, dzalikal kitabul la raiba fi, terakhir alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Yakin kula panjenengan sedaya yakin nek awake dhewe niki dipirsani karo Gusti Allah, apa wae sing kula panjenengan lakukan niki Allah pirsa. Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Ngoten. Quran niku, Pak. Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Napa sing kula panjenengan lakukan Allah pirsa. Napa sing kula panjenengan kerjakan Gusti Allah ngerti. Senajan apa sing dimbok lakoni iku lagi mangguk nang ati. Lagi mangguk nang ati, Gusti Allah duwe sifat alim, ngerti sing mangguk nang atimu. Apa sing kula panjenengan infake ketika kula panjenengan infak ngeten niki, mboten sah terlalu diketok-ketok nek infak awake dhewe namung pengen roh, sing roh namung Allah, mboten sah roh liyane. Quran dawuh wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim. Infak napa kemawon sing panjenengan paringaken Allah pirsa. Niki keyakinan monggo dibangun bareng-bareng. Mulai sakniki keyakinan, yakin mawon. Nggo nek yakin niku sikil niku enteng, yakin no. Tangan obah, sikil obah niku enteng sebab yakin. Wong nek muni alhamdulillah diwai ganjaran karo Allah, wong nek muni tasbih dikai ganjaran karo Gusti Allah, nek wong muni istighfar dikai niku konten niku akhire yakin. Oh, aku tak golek ganjaran liwat istighfar. Aku tak golek ganjaran liwat hamdalah lan sak pinunggalane. Ketika kalau panjenengan wis yakin enek ganjarane, maka mulut kula panjenengan muni sak muni niki kaya ora sah dikongkon muni-muni dhewe. Tapi nek gak patek yakin karo ganjaran, lah repot. Gak patek yakin karo ganjaran, Allah
bakal ganjar mandak ra ketok kok. Mandak ora kena digawe tuku mobil ganjarane, mandak ora kena digawe tuku omah mewah ganjarane. Ngoten niku keyakinan. Sing penting ya saiki, urip niku penting saiki, sesuk dipikir sesuk. Niku berarti keyakinan kula panjenengan akan masa depan awake dhewe sing besok manggon nang kubur dereng wonten. Maka monggo bareng-bareng kalih kula dibangun keyakinan sehingga salate ya sing ati-ati, ngajine ya nggo disregepi, infake nggo ditelateni senajan ora gedhi, infake ditelateni senajan ora gedhi, salate sing ati-ati, ngajine diajeki insyaallah. Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Boten namung maratuwa kula panjenengan sing delok, boten namung tangga kula panjenengan sing delok, boten namung atasan kula panjenengan sing delok, tapi sing delok langsung Allah Subhanahu wa taala. Lho, nek sing delok Gusti Allah, kehormatan Pak datang kula panjenengan, Pak. Nek Allah delok nang awake dhewe, delok kaapian, berarti awake dhewe angsal penghormatan saya ngersane pun Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang saged kula aturaken niki goro-gorone yo mung ngoten tok. Wong kula niku jarang ngonsep ngaji niku. Ketika kula parkir peda niku lho Pak, parkir peda kata alhamdulillah Kang anu aktif ngajine nggih. Penting yakin ngono jawabane. Lah aku yo malih wah tak terangne sifat niki mboten kula omongne sinten, mboten pokoke ngoten jawabane. Muga-muga nek manfaate, muga-muga nek barokahe, amin ya rabbal alamin. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.